nundung minggat. Kula tak takon, sing menang nundung minggat menika dayoh napa sing duwe omah? Sing menang nundung lunga kuwi mestine yo sing duwe omah. Saurunge Kakang Duryudana, Kakang Jaka Pitana dadi ratu, menika ratune Ngastina sinten? Ratune Ngastina kuwi Pandhu Dewanata. Yen to ratune mati sing dadi ratu kudune anake. Jalaran Kanjeng Rama Seda putra kang gumanti Nata. Kudune para Pandhawa sing mengkoni negara Ngastina. Dadi kene iki omahe para Pandhawa. Kula Pandhawa napa sanes kowe Pandhawa. Sebabe kowe ragil Pandhawa. Nadyan to kowe dilairake saka ibu Madrim ning kowe klebu ragiling Pandhawa. Kula Pandhawa napa dudu kowe Pandhawa. Yen ngono Ngastina niki omah kula napa sanes kene iki omahmu. Yen ngono sing duwe omah sinten? Sing duwe omah kowe. Ing atase sing duwe omah aku kok sampean dayo nundung sing duwe omah karep sampean pripun? Munio wae lagi. Munio. Tongamu. Iso sing domah kok ditundung karo dayoh. Najan to kula mboten dipun tundung penemben, penemban. Niki mengke kula badhe metu, hawane Ngastina panas, lunga saka kene. Tonton saka kadohan. Sura biru, gayane Kang Rat. Sobras kok tekan pulas Darmasuti. Sapa disiala, ing kono wayune bakal sirna. Nandur kuntuh, kang nyaur, iki balake sing gawe bakal nganggo. Padang tetrawangan rasaning pun bapa. Yen to kabeh para murid-muridku padha sepakat manunggal dadi siji nebu sakuyun ngetek saranggon pidak jempol. Padha gelem guyub, padha gelem rukun tegese sing gawe urip kuwi kasil anggone utusan pun bapa minangka dadi jalaran rukune Trah Saptawarga. Yen to iki wis dadi seksi para Pandhawa sumpah rukun lawan para Kurawa, pendhita sak donya sing iso ngowahi kodrate Gusti kang akarya jagat ya mung pendhita sing pemarap penemban Begawan Jati Sampurna iki. Dasare apa? Jangkaning jagat kodrate Gusti kang Maha Suci bakal ana perang gedhe Trah Saptawarga sing diarani Bharatayuda. Jaya binangun kang bakal kagelar oning Tegal Kurusetra. Sapa sing ngayah paperangan ora liya para Pandhawa tuwin para Kurawa. Tegese Bharatayuda jangkaning jagat wis iso tak gagalke. Kodrate Gusti wis iso tak uwahi. Bharatayuda jaya binangun bakal gagal ora sida dadi. Dadi bendoro, bejo dadi bendoro. Waduh, Kanjeng Rama Penemban, padang tetrawangan raos sing manah kula. Kadidene lumaku ing wanci panglong kepapake ngobor 1000 padang tetrawangan. Lugunipun para Pandhawa mboten ngantu-antu lan mboten ngarep-arep dumadining Bharatayuda jaya binangun. Awrat anggen kula badhe njangkahke suku ngrembyahke katangan menawi kedah bandha yuda kelawan pepunden para Kurawa. Bagus. Iki dina
wis kelakon pun bapa ingkang ngukir sejarah sing bisa ngowahi jangkaning Kang Maha Kawasa. Sing angka 3 nggih. Sing angka 3 dina samangka kampruhanana. Kanggo srana numbali katentremane jagat raya uga numbali rukune para Pandhawa tuwin para Kurawa. Upamane panjenenganipun bapa perintah kawan para Pandhawa nyirnakne sukertaning jagat wis sagah. Lho inggih kula sagu. Werkudara, ya aku sagu. Sapa sing kudu dipateni? Minangka dadi tumbal katentremaning jagat. Arjuna kowe saguh? Lho inggih kula sagah. Waton sedaya menika tumuju dhumateng katentremaning jagat sak isine. Sapa sing kudu dipateni? Minangka dadi tumbal katentremaning jagat lan rukune para Pandhawa tuwin para Kurawa. Gatekno, jagat iki ora iso tentrem, donya iki ora iso ayem. Kuwi merga ana wong sing dadi sukertaning jagat. Sing kudu tok pateni, sing kudu tok perjaya dina iki kanggo tumbak katentremaning bawana lan rukune Pandhawa Kurawa. Wong boga sampir Semar Badranaya patenana, Semar mati jagat tentrem ayem. Anggro sasumbar Lindo katara bumi konceng Kumaludo kuntara ketok Kumaludo kuntara ketok Umup kang jolonidi Mbak lumembak penyuku mambang Sang Wisnu Bathara Rasa nglebur bumi. Nyuwun pangapunten penemban. Kula ragil Pandhawa ingkang lemah bengkah nyela-nyela radi majeng anggen kula ngabiyantara wonten ngasanipun Sang Penemban Begawan Jati Sampurna ingkang pranyata ngaku dadi utusane sing gawe urip. Ragil Pandhawa Sadewa nggih ya gene kowe maju nggon mlungguh ngaten kepareng kula matur sewu lepat kula nyuwun pangapunten ingkang agung menungsa menika tipakipun padha lonjong ning atinipun Cakala Mangsa mboten saged golong tegese wong 5 ya duwe penemu 5 wong 10 ya duweni 10 wong 100 ya duweni penemu 100 mboten saged dipun gebyah uyah dipadhake menika mboten saged sing dikarepake monggo paduka paring dawuh dumateng para kakang-kakang kula Pandhawa sedaya samya mantuk mestuti dawuhipun Sang Penemban Begawan Jati Sampurna ning tumraping kula ragil Pandhawa pun Sadewa nyuwun pangapunten kula benten panemu lawan para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun sing dikarepake beda penemu nggon ngendi perkawis pangendika paduka sing tak ucapke kuwi akeh kowe karepmu kula mboten sarujuk kula mboten setuju kalian pangendika paduka Sang Penemban Begawan Jati Sampurna sing ngendi kabeh kula ora cocok kabeh kula mboten sarujuk mboten sarju ing kalbu upamane ingkang angka pisan paduka naros utawi nari dumateng para Pandhawa he Pandhawa kowe rukuna kelawan para Kurawa niku pitakon sing mboten perlu dipun bales utawi dipun jawab
Wit rumiyin nganti sayahene wit indil-indil nganti ondol-ondol, wiwit jejabang nganti crapang. Para Pandhawa menika yen perlu kabeng kaodada kajupa jantunge para Pandhawa siji mbaka siji, boten wonten tulisane yen to Pandhawa menika ngaku mungsuh dumateng para Kurawa. Kurawa menika sedulur sepuh ingkang kedah dipun aji-aji lan kedah dipun pundi-pundi. Lah, pertanyaane, sebabe apa kok Pandhawa Kurawa nganti sakyahene ora isa rukun? Niku janjane Penemban, sing ora kenek dijak rukun ki Pandhawane apa Kurawane? Nuwun sewu niku. Yen miturut gagasane ngragil Pandhawa Sadewa, kula aturi pirsa sejarah wit rumiyin menika para Kurawa menika ngrenah patine para Pandhawa wiwit jaman lakon Bale Sigala-gala. Jaman lakon Bale Sigala-gala Pandhawa jek enom. Jare arep diparingi separone negara Ngastina merga negara Ngastina ki tinggalane Pandhu Dewanata bapake para Pandhawa. Ning nuju salah sawijining wengi jroning para Pandhawa turu kepati wonten jroning Bale Sigala-gala. Bale Sigala-gala dipun obong dipun bakar dening para Kurawa. Tujune para Pandhawa menika dipun ayomi dening kurbaning Gusti Kang Maha Suci lumantar wujudipun garangan putih. Para Pandhawa luar saka bebaya geni ingkang makantar-kantar. Sedaya menika kaliyan para Pandhawa ditampa kanthi jembaring dada ora nduweni rasa gething keburu sengit dumateng para Kurawa. Tur malihipun Penemban. Tur malihipun. Sajeke urip niki mengke para Pandhawa tuwin para Kurawa ora isa rukun. Apa kowe ora seneng kalawan kerukunan? Mboten perkawis ora seneng kalawan kerukunan menika mboten. Ning sedaya menika mandi sabdane Dewi Gendari. Dewi Gendari ki sapa? Lah sampean ora ngerti to. Sampean wong anyar kok. Anggota baru kok sampean. Kula ora ngerti. Dewi Gendari menika ibonipun para Kurawa nggih. Ibune para Kurawa duk nalika semanten Dewi Gendari menika gelo diboyong saking Plasa Jenar jare arep dirabi dening Kanjeng Rama Pandhu Dewanata. Kenyataanipun sareng dumugi wonten negari Ngastina dipun krama kalewan Wadestarata utawi bapake para Kurawa. Gelo atine Dewi Gendari mung kadung tresna, kadung cinta karo Pandhu. Lah kok kon ngrabi Destarata nganti sumpah saka ati keloro-loro Dewi Gendari. Sok aku sumpah nek aku duwe anak sakjeke urip anakku ora tak bakal lilani rukun lawan anake Pandhu Dewanata. Wah, disekseni jagat saisine mila sakyaketen para Pandhawa Kurawa ora isa rukun. Lah, ingkang selanjutipun selajengipun Paduka ngendika ki lho pendhita sak donya ya mung aku sing bisa ngowahi jangkaning jagat kodrating Gusti Bratayuda bakale batal. Biyo kelinci pentutuk panjenengan. Budidayane menungsa menika datan kuwawa ngowahi kodrate Kang Maha Kawasa. Sok bakale Bratayuda tetep dadi ning nganti Bratayuda batal. Lajeng kados pundi kawontenanipun jagat raya. Mangka Bratayuda menika dados telung perkara. Siji, tagih tinagih ing antarane utang piutang. Angka loro luwaring nadar utawi kaul. Angka 3 pambrastaning murka. Menika dumunung wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Kathah sukma-sukma ingkang dereng purun munggah wonten kasuwargan langgeng, kasuwargan jati nek durung nyumurupi Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten. Ingkang angka 3, nuwun sewu. Nuwun sewu. Sing angka 3 panjenengan paring dawuh dumateng para Pandhawa, Pandhawa jagat iki supaya tentrem nggo numbali kerukunane para Pandhawa Kurawa Semar Patenana. Biyo. Kok Semar kon mateni nuwun sewu jane sampeyan ki pendhita apa jagal menungsa Penemban? Semar salahe apa? Semar lupute apa? Lah kok kon mateni dening para Pandhawa? Sadewa. Aku ki pendhita, ngertos sing aran sampean Kernet niku sinten? Tegese aku pendhita kuwi anggone ngendika, anggone ngucap
kuwi ngomawa dasar. Mawa waton. Nah, niki kula oyak sisan. Nek pancen nganggo dasar, nganggo waton, Semar kudu dipateni kanggo srana tumbal katentremaning jagat. Dasare saking pundi? Dasare saking pundi? Pancasila matamu picek. Kuwi nek hubungane karo Pancasila. Dasare saking pundi? Anggenipun paduka paring dawuh treweteh kaya betet 1000 supaya Semar dipateni. He Sadewa. Dasarku saka wangsit. Wangsit menika dawuh saka para dewa. Dados sing paring dawuh kudu mateni Semar, wangsit saka dewa. Dewa pundi? Dewa Kayangan. Sedaya dewa menika wonten kayangan, mboten wonten dewa teng Dang Sewu niku mboten enten. Kudu cetha Kayangan Kaindran pukulun Bathara Indra, Kayuwangan Sidik Pangudal-udal pukulun Bathara Narada, napa Suralaya pukulun Bathara Guru. Sing paring wangsit dumateng panjenengan. Sing paring wangsit marang panjenengan ingsun pukulun Bathara Guru ing Kayuwangan Suralaya. Menawi mekaten kula aturi lenggah jenak wonten mriki war nyandi. Kula badhe minggah dhateng Kayangan Suralaya. Nek wis munggah Kayangan Suralaya sirmu ketemu kelawan Bathara Guru. Nek wis ketemu kelawan Bathara Guru, kula badhe takon, Bathara Guru bener-bener paring wangsit dumateng Paduka Sang Penemban apa mboten? Nek pancen Bathara Guru kula takoni bener-bener paring wangsit dumateng Paduka Sang Penemban Begawan Jati Sampurna, mangke Semar sing mateni kula. Ning kasa mangsulipun nek Bathara Guru kula takoni mboten paring wangsit menapa-menapa kalian Paduka, napa sampean wani tanggung jawab perkara niki? Puluh kowe adoh-adoh tekan Suralaya ora bakal ketemu kelawan Bathara Guru. Sebabe kok ora iso ketemu kelawan Bathara Guru, merga Bathara Guru bengi iki nginep ning Guyangan Nganjuk. Ngondol napa? Iya. Sadewa, pripun? Nek kowe ora cocok karo aku, kowe lunga. Merga dulur-dulurmu para Pandhawa wis manut apa sing dadi perintahe Begawan Jati Sampurna. Tegese kowe lunga, sampeyan nundung kula. Ya, edan. Kaya kenemen.